Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imamul muttaqin, Sayyidil Ghurril Muhajjalin, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wallahu ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa dzkuru nikmatallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma gosai barik lana fi rajab wa sya'bana wa balighna Ramadhana. Amin. Syahadatul ulama masyayikhin al-aisyah. Ujuk katur kepunden kita para alim, para ulama, para masyayikh. Al-Akhos panjenenganipun Bapak Yai Nur ingkang sinten dalu kepunden kita tansah sumatin sumarah dengan adanya kitab suci Kiblating Panembah ingkang tansah kita delengi. Baik juga sesepuh ini sepuh aji sepuh kasepuhan yang mana berada di dusun Brangwen. Nek kelurahane nggih lagi nggih. Napa pundi? Kok cinta. Ingkang rinten dalu para ini sepuh memohon juga meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua kelak menjadi anak cucu yang soleh dan solehah. Amin. Dan juga khususipun panitia penyelenggara dalam rangka selapanan IOB sekaligus miras-mirus juga peringatan Isra Mi'raj Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis jenenge wong kang urip akeh wong miras-mirus. Iki yo miras-mirus tutupan selapanan akhir sana. Iki nek sing apik sisan jajane miras-mirus nuzulul Quran, miras-mirus halal bihalal, miras-mirus mauludah. Alhamdulillah wa syukurillah segenap panitia ingkang sampun dipun sengkuyung kalih masyarakat Mranggen, mudah-mudahan amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dengan kiringan doa jazakumullah hasanah jaza jazaan katsira. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat berserta salam Allah senantiasa kita sanjungkan kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana kita hidup di dunia ini senantiasa menanti syafaat beliau baik dari dunia sampai akhirat kelak. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, berbicara Terlebih dahulu adanya selapanan. Gitu nggih. Nah, terus selapanan itu memang event-event yang bernada, bernafas Islami, khususipun pengajian. Apa toh? Sebenarnya apa toh fungsi atau kemaslahatan untuk adanya selapanan? Nah, ini dijawab, selapanan ini satu-satunya acara yang mana insya Allah bisa membawa kita ini agar hidup, oh ya, orang langsung seimbang, adanya menuju keseimbangan. Mboten, nek ora ana selapanan iki, menungso urip nang alam dunya niku wis rame jangketaken hukum-hukum agama. Ngene awak dhewe niku monggo nek ora ngrungokake atau tidak mendengarkan dengan adanya hukum-hukum agama atau pengajian-pengajian, jadi kadang hati itu jadi atos. Karena apa? Kita hidup di dunia ini setiap harinya kita sudah tertipu dengan fata morgana. Artinya dengan kehidupan dunia ini yang semakin hari semakin mengerikan, bila mana hidup di dunia hari berganti bulan, bulan berganti tahun, tahun berganti windu. Iku modele wong urip niku werna-werna. Bahkan juga hidup di dunia ini hingga banyak manusia-manusia yang hidup dalam dunia ini seolah-olah dia tidak akan meninggalkan dunia. Padahal dunia kita kejar dan kita kejar terus menerus hingga banyak manusia yang kadang hanya memikirkan dunia sampai lupa dengan akhiratnya. Gitu. Mung nyambut gawe terus ngasek lupa dengan ibadahnya. Nah, maka adanya selapanan ini sebenarnya untuk menjadi keseimbangan. Ngono men yo kala-kala ke yo ora mung dongeng dunya tok, ning kala-kala dongeng akhirat. Ngono ya. Dongeng apa? Akhirat. Lah, inilah manusia. Karena apa? Kita juga harus sadar bahwa manusia hidup dalam dunia ini itu terdiri ada dua dimensi atau ada dua gaya gravitas kehidupan manusia. Satu, kita hidup di dunia ini memang ada unsur-unsur yang harus dengan pertanahan tanah, bumi bahasanya. Yang kedua, manusia hidup di dunia ini ada unsur langit. Pada jadi dalam program hidup kita itu, Pak, ini ada dua unsur, unsur bumi, unsur langit. Nah, unsur bumi itu apa? Jasmani. Dan dari apa, Bu? Jasmani atau organ tubuh. Kalau organ tubuh itu membutuhkan unsur bumi. Nek jenengan ngelak gitu muncul, niku tae dulu diunjuk, nggih mboten? Nek jenengan rada ngantuk, tae diraup, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Diraup, diraup, diraup. Diraup tae. Nah, gitu. Nek jenengan merasa lelah, ya jagong karo sendet-sendet sambil tidur, mboten napa-napa. Monggo do turu, mboten napa-napa. Wis karo jereng jare senden mau ra nggo bantal sisan. Lho, lak mau nggo. Sisan. Betul apa? Terus kok jarik-jarik selojor. Memang itu unsur unsur bumi. Awak niku ora iso, maka badan kita ya akan kembali ke bumi. Jadi nek wong wis mikir ngeten iki ra berani. Yang selama ini kita mempunyai badan, wis esok dikosoki, sore dikosoki, kadang bengi diringso. Nah, diresiki lho itu. Ada iya sing pokok mek apae yo. Yo bokonge nggo apane kok diresiki. Sebenarnya kita seperti itu yo membersihkan makanan-makanan calon makanan rayap. Iya bener. Oh, iya Pak. Wong niki kabeh sing ora wong mriki niki 2000 menungso niki. Jutaan manusia. Nah, bludak jutaan manusia. Ini semua ada 100 tahun meneh awak dhewe wis dadi pangan rayap. Iki lho. Pangan rayap. Ada iku sing saiki nek guyu sok lambene kerupuk pangan singgah. Nggih ngono iki. Sing kadang ana sing tindak delok besok mburi, wah, mlaku pokoke ses sok yo pangan singgah, kremus kremus kremus. Pun kabeh. Maka itulah unsur-unsur bumi. Nah, lalu ada dengan unsur langit. Nah, unsur langit ini roh. Lah, roh lah ini bisa hidup, roh ini bisa tentram, itu dengan adanya sejarah-sejarah yang sudah diberikan kepada kita melalui agama. Contoh yang bisa menghidupkan roh kita, artinya roh itu agar punya makanan khusus, gitu. Nah, makanan roh itu ya wis ora njuk kopi, ora njuk bangsa napa meneh soto, arem-arem ya mboten. Makanannya roh itu ya ibadah, sujud, beristighfar. Ngene lho. Kula niku kudu digatekake. Dadi dhewe-dhewe kadang wis tau wonten kok cerita sing lanang niku esuk dereng dahar napa-napa. Ngene lho. Ning pancen sing wadon iku sregep nek kon selapanan. Wah, selapanan ku sregep. Mantap ngaji kok ora iki sregep. Sing kakung niku pergilah ke ladang. Esok niku sekitar jam 12 lebih, ya 12.30 lah. Ada putranya yang tanya, "Ma, ada apa? Bapak kok 12.30 belum pulang?" Kan ke sawah, oh, Bapak belum pulang. Tapi tenang, Nak, tenang, sudah saya kirim. Halo. Nah, saya kan ngerti, Mama kan dari tadi di rumah toh. Kok ngirim Bapak piye, ngirim apa? Wis tak kirim Fatihah. Wis dikirim Fatihah. Karena dia yakin bahwa wes pokoknya kiriman masih teko lah, ngono toh. Kiriman masih teko. Nah, terus dikirim Fatihah ping 100, nek ora ono wedange karo segane yo tetep semangat. Gitu tadi. Akhirnya bukan jam 1 siang ora balik, jam 2 siang ora balik, bareng dikirim nang wis semangat. Mung kirimane Fatihah. Jadi itu jasad itu hanya ada makan sendiri, menurut gimana? Ada. Nah, termasuk malam hari ini nanti yang kita ceritakan, Bu, ya, soal kali kula lah mboten ngaji kan, kula mboten kiai, kiai atau kiu-kiu. Yang akan saya ceritakan ini tentang makanan-makanan yang buat para roh, menurut roh kita, hati kita, menurut supaya nopo awak dhewe hidup di dunia yo mikir dunya lah, ning aja mung dunya tok, bisa memikirkan tentang akhiratnya. Yo nyambut gawe lah, ning aja mung nyambut gawe tok, ning men eling dengan adanya ibadahnya. Ada nggih? Yo kita buka sareng-sareng selawatan riyin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh, kita masuk dalam bab yang hubungan dengan roh. Ngoten nggih? Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Hidup manusia di dunia ini itu sebenarnya, nuwun sewu, simpel. Piye boten? Estunipun, Pak. Menungso urip itu sajane simpel. Simpelnya bagaimana? Bila mana kita bisa mengatur waktu dengan tepat, insya Allah hidup kita tetap akan bahagia. Nah, tenan kaya itu. Ora percaya. Bahagia. Satu, Al-Imam Al-Ghazali pernah niku membagi waktu. Satu hari satu malam itu kan ada 24 jam. Bila mana manusia bisa membagi dengan adil, maka manusia tersebut itu akan menjadikan rasa yang tentram, yang damai. 24 jam niku Al-Imam Al-Ghazali niku mengatakan hendaknya dibagi tiga. Satu, yang pertama 24 jam dibagi 24 dibagi tiga niku nek boten kelintu 8. Yang pertama 8 jam untuk bekerja. Kula eling-eling nih, Mas. Eh? Bila mana ada orang bekerja melebihi 8 jam, maka itu termasuk lemburan. Ora ya, ini tenang. Jadi pokoknya kerja kok muni 8 jam lebih niku harus tercatat sebagaimana lemburan. Pabrik ngendi wae itu harus manut undang-undang tersebut. Yang boten demo wae, ya ngoten. Yang kedua, yang 8 jam untuk istirahat. Istirahat itu nggih werna-werna, teng mriku wonten sare, wonten dahar, wonten santai-santai, gimana? Sebab untuk istirahat, makan, ngoten iki lho. Nek sing duwe bojo ya gawe kelon. Gitu boten? Niku yang 8 jam. Lalu yang 8 jam, nah niki sing wangel paling lakoni untuk ibadah. Gitu. Bila mana kita bisa 3 jam apa tiga bagian ini kita bisa teratur, maka hidup kita itu insya Allah akan senantiasa menemukan kebahagiaan. Tapi awak dhewe kan boten, Pak. Boten. Urip niku kadang mau guru karepe dhewe. Apalagi zaman sekarang wis esuk dolanan HP, awan dolanan HP, bengi dolanan HP, arep turu nyekepi HP, adus kosokan HP. Ra karu-karuan. Maka disinilah kita hidup di dunia harus ada keseimbangan. Maka malam hari ini kita menceritakan bagaimana agar kita itu hidup bisa seimbang dan nanti bisa bahagia. Ada satu, kebahagiaan manusia itu tiba-tiba. Letakkan perkara yang seharusnya memang itu sebagaimana wadahnya. Jadi please, please guys, please, please, organ tubuh kita yang berada di semua ini, jangan sampai salah fungsi. Kalau salah fungsi dan difungsikan ke yang lain, ini akan berbahaya. Akan apa? Berbahaya. Contoh, kita wajib hukumnya untuk bersyukur kepada Allah diberikan organ tubuh ini yang sangat sempurna. Ini sempurna, istimewa tuh. Allah itu nek gawe nyiptake manungsa, hamba Allah yang bernama Manuziza itu sangat sempurna. Ya, ora sempurna tapi tentang, nuwun sewu nggih, tentang rambut mawon, coba sehelai rambut ini ya jenengan. Padahal kalau kita tahu dengan ilmu pertanian, ilmu tanduran, perkara sing urip sing lemu kuwi kudune nganggo papan yang lendhok sing akeh gumuke. Iki bener nek cara ilmu tetanduran lho, Pak. Tapi Allah memberikan rambut kepada kita boten, boten. Senajan ora patek lendhok, nang dhuwur pisan pada kepanasan, kena banyu wae nek disiram iku sing paling lemu sing inggil. Nggih boten? Coba bayangkan, ayo bayangkan. Andai saja rambut ini, sehelai rambut niku sing lemu kok nang sing lendhok, ngeri lho. Acumur ora. Iki cara jenengan bayangke nggih. Niki ana ibu-ibu nang kene iki rambutnya cukur iso metu sakilan ngene. Ngeri dong mboten kira-kira? Ngeri dong mboten? Ini lho, ingus rambut kilo kok iso metu sakilan, ngeri. Iki kan lendhok. Ada lagi tempat yang lendhok, kadang kena air terus apa? Kelek. Gejelek rambut kelek masuk kewek-kewek metu ya. Ngeri-ngeri. Jan elek banget. Arep ayu kaya ngopo kok kelek 2 kilan ngono kulit kok ngeri. Nggih to? Ya ada sih sing kuwi lendhok meneh ngisor pisan kok. Nah, niku kula ngertos ngene, ora ngerti jenengane kula jenengan. Andai saja kok kowe kok lemu ngono coba. Masih bugawe mlaku arep selapanan keser-keser. Kok ora kaya anak gendheku sampean. Ayo bayangke, bayangke. Nah, kula perlu disyukuri, alhamdulillah. Pun mboten saya. Coba kita bayangkan saja. Kita mempunyai hidung. Irung lho, kok iso bolongane kok arep medhun. Andai saja kok bolongan iki biyen le gawe iki Allah wajib hidung manusia hadap ke atas, nek udan arep piye gajah? Nek udan Pak Lewer itu macul terus kebek banyu bluk bae. Alhamdulillah para pedul aman gitu ya. Nah, disinilah manusia itu satu pertama wajib kita senantiasa bersyukur, alhamdulillah. Lah, juk ini manusia bisa bersyukur, manusia bisa tetap welcome dalam segala masalah, tapi dengan satu syarat. Ono loh syarat ini, Bu, ada kuncinya. Apa? Hati kita harus selalu baik gitu, betul tenang. Karena apa? Hati ini fungsi utama, timur, fungsi utama bila mana kita melihat dan mengkaji dalam Al-Quran, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sesungguhnya manusia itu nek gelem dzikir karo Allah tentang hatinya. Berarti fungsi utama hati iki kon gawe dzikir. Nggih mboten? Tapi selama ini kan enggak kok. Atine dhewe niku ora gawe dzikir tok. Eh? Wong sing sak benere bila mana punya ayam, punya pitik, lihat nang petarangan, pitike wis angkar nang ati. Gitu. Bila mana kita mempunyai kambing sing kudune duger nang patokan, duger nang ati, itu kok ndadeki sumpek atiku. Apalagi melihat jenengan semua ini berlalu. Soalnya Pak Nur niku tak delok niku umur rata-rata wis nuwun sewu nggih 60, nggih 50, 60, nggih napa mboten? Iya lah. Wong nang kene iki nek diitung sing paling nom kula asli. Ora kandhane kok. Nek kula niku nek tak delok tak KTP wau napa mriki tak hitung niku nek mboten 19 nggih 20 kula. Iya. Niki umur-umur niki lho saya, yuswa niki pun mencapai tetap 50, 60, 70, nggih mboten? Ngeten maksud umur selot sepuh niku ternyata masalah ki selot warna-warna. Selot apa? Warna-warna. Please, timbul-timbul mriki banyaknya masalah ojo lebokke nang ati kabeh. Paham? Nek kabeh semua itu masalah kita masukkan ke dalam hati, iki cara hati iki ngebleng. Ra kuat. Ku nek wis ngebleng, niki kudu di-reset. Iya, nek HP dipateni sok urip meneh. Nek sampeyan di-reset. Ya bablas. Masa riset ke malaikat ngeri lho. Ora iso kekak-kekek. Nah, ayo mulai sekarang berarti nopo? Timur-timur noto mana? Cocok? Nah, gini, kami berbicara di sini semakin tua kadang semakin banyak masalah. Contoh yang mudah-mudah. Dulu tatkala jenengan masih muda dan punya suami, punya anak masih kecil, masalah jenengan itu mentok-mentokin mau bab ekonomi kok, gitu betul? Iyalah, gue kayak ngomongin anak, nyekolahke anak. Langsung. Sekarang jenengan sudah punya menantu. Jadi apa? Masalah tambah ono masalah mantu lah. Iya ora? Ya monggo sakniki ono lho mantu sing menengan karo mertua. Ono ora? Ono wong teko mau nyuting aku kok lah. Wong teko nang gambar kacamataan. Ora ya. Alah, pokoknya banyak lah. Niku masalah mboten ngoten niku. Masalah aja, masalah mboten ngoten niku. Masalah. Niki mboten sah dilebokke nang ati. Gini mboten? Los, urip los. Urip niku los. Ya semati jos, dadi ngene. Los, cukup los mawon, los. Aja dirijol tetep langsung mending ting. Ada. Yang kedua, kadang dulu punya anak laki, itu sehingga anak lanang, tatkala belum punya istri, dia sayang pada orang tua, duwe rezeki yo brah-breh karo wong tua, ning bar wis duwe anak, ora kelingan karo wong tua, mungkin karena keadaan dan lain sebagainya. Soalnya boten-boten ada, gitu boten. Oh, niki mboten sah dipokoke ati. Ada sih. Ditokke men boten kekatahan nang ati niki men boten. Wah, wah. Banyak kakean bahaya tenan, yakin bahaya. Mula hidup niku sing los. Ngoten nggih. Wis, kita niki hanya wayang. Aja cok dadi dalang. Cara wong Jawa ngono kuwi, Pak. Awak dhewe iki mung wayang. Kenapa apa dia dadi dalang? Eh, yo salah. Eh? Hidup kan wis ana sing ngatur, nggih napa mboten? Leres mboten? Sadar nggih? Nah, tadi gini. Maka agar kita semakin tentram malam hari ini, yuk kita berbicara dongeng tentang Isra Mi'raj. Bareng nggih? Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Indahe ing wayah wengi Ide malaikat loro Jibril Mikail asmane sholawat sholatullah. sebelum awak dhewe dongeng tentang Isra Mi'raj niki, tolong estu hati ini ditoto, harus penuh dengan adanya iman, karena mendengarkan sejarah Isra Mi'raj niku nek boten mawi iman niki mungkin berbahaya. Karena kadang secara logika niku memang boten tetep akal. Saiki sepertiga malam dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa Palestina, munggah langit itu Sidratul Muntaha. Kemongko dulu belum ada pesawat, jajal belum ada jet tempur, dereng, belum ada pula, Pak Nur, helikopter. Belum apa helikopter lagi betul. Mulai dahulu kala kurang kali pripun gajah yang menceritakan Isra Mi'raj itu Nabi langsung pernah itu gitu. Setelah berisra dan Mi'raj, Nabi kan Nabi cerita, Pak. Yang menceritakan Isra itu Nabi langsung dengan suara yang istimewa, dengan wajah yang berseri-seri, dengan akhlak yang baik, dan pula dengan wibawa yang istimewa karena memang kekasih Allah. Niku mawon dulu banyak orang-orang yang tidak percaya kok. Contoh kayak Abu Lahab, Abu Jahal, terus pokoknya Abu Gosok atau yang lain itu. Karena apa? Mereka tidak mempunyai iman. Orang mempunyai iman. Mula sebelum kita masuk dalam sejarah Isra Mi'raj niku pancen paling utama niku dandani ati panjenengan. Ati didandani biar semua itu berfungsi yang baik. Nggih mboten? Duwe moto ya motone dandani, gawe kala-kala maca Al-Qur'an. Duwe lisan ya lisane dandani, kala-kala gawe maca sholawat. Nggih mboten? Duwe kuping ya dandani, kala-kala gawe melu sholawatan. Wajar jenengan ki organ tubuh wis tidak semestinya berfungsi untuk kebaikan, bahaya temenan. Duwe moto bukan delok kemaksiatan iki sing sok angel. Kula-kula kadang ngomong, "Hi para cewek, hi para wanita, tolong aurat kalian dijaga. Kita harus kerjasama yang baik." Iya betul. Lho, wong lanang karo wadon itu kudu kerjasama yang baik. Wong lanang kepengin motone ora maksiat. Gitu, kepengin nggo maca Quran, kepengin nggo gawe salat duha dan lain sebagainya. Hari begitu metu ana wong wadon keleke keton. Nah, maksiat mboten karo iku? Maksiat. Begitu metu, wah, ana wong wedok kok nganggo kathok kok sak dhuwur dengkul. Maksiat mboten karo iku? Ya maksiat. Ora apa mosok ngono kaya kula mamane gaya bar maca Quran arep luwe yo dhisik, mosok yo lakon kudu kaya malah nabrak tangki kan. Gitu kan? Kadang nek ngoten niku lak dhewe sing repot, Pak. Nek suruh ngono kuwi. Ora didelokake emane barang bagus ya kan, barang bagus. Delokake kok malah kepengin. Senang karo-karo. Makanya yo lisan juga fungsikan dengan baik, orang-orang kayak maca sholawat. Ono ora bukae gendong tonggo. Wis maca Quran ora tau gendong tonggo, khusyuk ora katanya. Maka sejarah Isra Mi'raj juga menuntun kita sebelum Rasulullah Isra Mi'raj pun atine dioperasi. Lah ngoten jenengan. Sinten sing operasi? Malaikat Jibril. Padahal itu benggale. Rasulullah itu kurang ngono. Drengki ora duwe, srei babar pisan. Jahil petakil apa meneh ora ono. Pokoke napa? Pengendikan-pengendikan Rasulullah itu ya perbuatannya. Bener. Ngendika kon sing sabar, Kanjeng Nabi. orang yang paling sabar. Ngendika kon sing ikhlas, Kanjeng Nabi juga menjadi figur yang paling ikhlas. Ora ikhlas kepriye? Arep salat wae siram nganggo blimbing unta, Pak. Aja dhewe arep piye, ora geger ngoten niku. Kanjeng Nabi nggih mboten, kok biasa. Dicopot klambine, dikubah. Masih sahabat iki lho. Sahabat lho. Matur ngendika, aku malah toko mboten dieling napa pripun, napa takon sinten Kanjeng Nabi ya ora sempat. Justru aku diguyang nganggo kotoran unta ngene iki, aku tambah ngibadahe, donge ora ngumbah klambi, yo aku ngumbah klambi. Lho, ikhlas. Rasulullah orang yang paling ikhlas. Ada tuh cerita Kanjeng Nabi setiap hari memberi makanan dengan orang yang buta. Wong sing ora ero bijak. Ning ora ngerti sing dilakukan Kanjeng Nabi. Setiap orang yang buta niku sudah disuapi oleh Rasulullah dan sudah merasa kenyang, dia berbicara kayak ini. Has, matur nuwun, Mas, matur nuwun. Apa yang matur nuwun? Aku sudah diwake. Ning tak welingi yo. Aku kok krungu kabar to. Jare ki nang Mekah ki ana Muhammad ngaku dadi nabi. Kuwi aja percaya, kuwi wong gemblung. Padahal sing diomong ngono kuwi Kanjeng Nabi sing lebar dulang aja. Kanjeng Nabi yo ngendika, wah, niku tok. Aja nek wong kok kula aja wong kok. Wong picek bar tak dulang bakso wareg, hei. Lebare kok ngomong, "Matur nuwun ya, Mas. Ning aku krungu nang tempuran karo kiai gemblung. Jenengane Saipul, tetep tak sambung, tetep sambung." Wis pokoke intine, pokoke mangkok itu keploke dia. Kanjeng Nabi yo ada kaya ngono sabar. Bahkan banyak cerita-cerita yang masya Allah istimewa dalam sejarah Rasulullah. Kuwi bae atine ben dioperasi. Iki diresiki aja. Lah, awak dhewe urip nang alam donya kok ora gelem dandani ati, ya tetep dhewe niku dadi wong sing rusak. Nggih ta mboten? Dadi wong sing apa? Rusak. Mula ati iki penting, ternyata penting. Itu masih wonten nggih. Kenapa yo wong edan ki mbok mangan barang turahan kok ora bedhedhe? Kudanan kok ya ora masuk angin. Lak contoh wong edan kudanan barang niku. Eh? Karena apa? Dalam hati mereka ini los. Penyakit ini kadang hadirnya dari pemikiran dan hati. Mulai yo, lalu ini sejarah Isra Mi'raj mengingatkan kita sebelum Isra dan Mi'raj ternyata manai Kanjeng Nabi ini diresiki, dioperasi. Kula masyarakat Mranggen lho sing pun rukun, pun guyub ngeten iki, tambah ana kerukunane, tambah ana keguyubane. Nggih mboten? Cocok apa ngoten niku? Oh ya, eling super polio do. Lha do napa? Kok tiru-tiru do. Terus ngeri. Ayo kaji. Nek awak dhewe saiki ora ditata tenan. Karena kula lalu iki yang pertama di bulan Rajab yang istimewa ini mudah-mudahan hati kita kabeh wis diparingi rahmate Allah, iso nampa apa sing dadi kodrate Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal Allah. Ati iku limo ikhwarani ya Allah, perkarane bener kan maca Quran angen-angen samaknane eling ping pindhone. Sayyidina wa maulana Muhammadin ngadata fi Soal kiai, waduh, kiai pundi, kiai langgeng. Semangat kiai langgeng, arep numpak becak-becak laut. Becak air. Ya apa-apa. Ngeten, semoga-moga. Nah, setelah adanya hati kita bisa tertata, maka ini mau proses ngeten. Mobil bisa berjalan belok kanan, belok kiri, turun ke atas, gitu. Itu kan gara-gara memang ada supir, toh. Gimana? Setelah aeroplane, loh, aeroplane, ada solarnya dan lain sebagainya. Ini utamakan sopir. Pesawat bisa naik. Itu ya ada pilotnya. Sepur bisa berjalan niku ya ono masinisnya. Perahu bertapak luasnya di samudra yang sangat luas bisa ke sana ke sini ya ada nakodanya sama wong urip ana supire jenengane ati. Kula ati niku nyuwun sing apik. Alhamdulillah. Pun pokoke pesan yang dapat kita ambil hikmah dari awal Isra Mi'raj niku memang duwe ati sing apik karo sapa wae. Sing nggih, wong sing apik karo sapa wae. Tenan duwe ati sing apik karo sapa wae. Mula nek Mbah Kiai biyen ada kok sejarah sufi niku nek Mbah Kiai sufi biyen niku ana bandane wedhuse digeret maling. Padahal dheweke weruh enak ora weruh kok. Ning Mbah Kiai biyen. Lah saiki ora oleh muni weruh ngoten. Nek tenan iki. Lah ditakoni karo garwane, lah jenengan ki pripun? Wong bandane dicolong maling wis preso kok malah jare ora preso. Lah memang aku nutupi karo maling wis lho saking iki. Masya Allah, nih hati. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, setelah hati Rasulullah disucikan, lalu Rasulullah meneruskan dengan secara Isra Mi'raj tersebut, apa yang harus kita laksanakan dan apa pula oleh-oleh Kanjeng Nabi, ya bolak-balik sholat 5 waktu. Iya betul. Jadi seperti ibu yang ini, Masya Allah, tinggal pun arti datanya balik, gitu betul. Arti semeringan, gitu. Loh, double ibadah, cocok. Ya ini ngeten mah, sing caket musala, monggo salat temu salat. Saket masjid, monggo salat wonten masjid. Ngoten lho. Ngajak-ngajak awake dhewe, Masya Allah. Ora musala kono kae, ora patek cocok karo alirane. Ngeri wae. Nah, jadi ngoten nggih sami kok. Sami. Adapun leono Bedone karena hanya ada sunnah. Contoh masalah donga kunut. Sebenarnya donga kunut niki kula pernah matur dan juga pernah mendengarkan seorang ulama besar ngendikake, nek boten itu niku Allah yarham Mbah Khuduri Tegarjo, Mbah Durrahman Khuduri Tegarjo. Pun nate ngaos saya pundi, kula nggih pun dadi lare pondok, dadi lare pondok. Niku ngendikake sebenarnya donga kunut itu tidak bisa menjadi status itu NU atau Muhammadiyah, itu bohong luas itu ya. Tenang. Ora jurane nek dhewe lah ora. Atau subuh sing nganggo kunut NU, sing ora kunut Muhammadiyah. Ini kan jadi jadi bohong. Intinya donga kunut itu sunnah. Ada jadi subuh nganggo kunut yo apik, ora nganggo kunut nek pancen anu yo ora apa-apa. Apik kabeh lah. Sing ora apik iki ora subuhan sebenarnya. Gitu. Dan ada subuhan. Sebenarnya waktu tentang sholat ini, nah kalau kita bahas lebih dalam, masalah sholat ini memang istimewa. Nah, istimewanya di mana? Allah memberi kewajiban pada hamba-hambanya. Itu banyak tentang ibadah ya. Haji wajib, gimana? Ada lagi puasa Ramadan wajib, gimana? Tapi semua itu kalau kita amati sedanten itu banyaknya hanya lewat wahyu. Jadi lewat perintah wahyu yang diturunkan oleh malaikat Jibril. Ini nek sholat mboten, Pak. Juga lewat wahyu, tapi nabi itu dipanggil. Jadi kata-kata yang sudah seperti itu mau wis deloke istimewa. Kula haji niku kewajiban, ning kena ora nglakoni nek pancen ora duwe sangu. Kula terusane walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Lha nek ora duwe duit ora kaji. Ibu-ibu meranggen kok semangat do gawe wedhus nyari wedhus siji-siji untuk wedhus ada lebu kaji daftar kok ora daftar-daftaran kok kasih kesuwen, lanjut aja lupa wedhus modal, Bu. Naware apa terus sepatek meh sembelih kan sepatek nggih mboten? Niki lho, kata Allah memerintahkan puasa juga lewat yang dinamakan wahyu. Gimana? Kula arep ora poso barang sok kan nalika lara. Ning larane nggih sing ada hubungan dengan puasa. Dan untuk takoni Mbah Pak Kadus kok boten poso napa? Nembe lara, Mas Li. Lara apa to? Lara panu. Ya ora cocok. Lara panu kok ora poso. Ya ora urusane. Gimana? Ya nek lara sing sekira nek poso malah semaput ya kasih tekane pati. Dan ora poso di qadhani dalam bulan yang lain nalika wis sehat. Ngoten to? Iki lho ada nek salat iki pancen istimewa. Kula saking wajib salat kula asring condrongke ora iso ngadeg ya karo jago. Karo jago ora apa-apa, pancen iso ngadeg kok. Enggak dari kamar. Saking wajib bahkan sampai Pak pada sore-sore kata-kata ngomong karo ketik-ketik gitu. Dan nek sore ketik-ketik yo A1 umbah sholati. Ya bener. Loh, tentang sholat itu memang istimewa. Nah, terus sekarang sing ketone ora penting. Sok niku yang menjadi perkara yang menjadi paling penting. Nek saat ini kulo kaya-kaya sing penting ki duit, gitu. Nah, saiki lah sing penting duit. Ning besok duit iki mboten penting. Setelah kita meninggalkan dunia, ada itu apa? Orang yang mati juga duit ada itu apa karena oleh saya. Orang yang kono ke berono bakul sate orang penting. Apa yang terpenting adalah ibadah sujud kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane diamati, Pak. Mbok awis sakniki wae perkara apa saja sing penting niku jane pancen ora patek ketara, ora patek ditotoke. Saiki sing penting duit, apa wong nek duwe duit cantele nang bathuk. Gawe kalungan, wah duwite atusan akeh, gemblung bae ya. Ya. Organ tubuh kita ada yang penting. Itu apa penting itu ora kelakon di kewer-kewer gitu. Oh, ya ini lah maksudnya jeru tapi mesti lah, masih jeru ini. Nah, mripat berarti penting Mas Kiai. Ya penting, mripat itu penting ini juga banyak orang-orang yang tidak punya mripat, orang iso mirsani urip kok gimana? Penting. Ngomong penting ya banyak kok saudara kita yang bisu tidak bisa bicara juga masih hidup kok. Betul? Oh, masih penting. Nah, mulane monggo sholat niku sekarang seolah-olah tidak penting. Tapi itu kewajiban itu. Wis to arep kaya ngopo, ribute awake dhewe jangan pernah kita meninggalkan sholat. Wis ora mutlak estu. Nah, arep ribut to kaya ngopo, kesel kaya ngopo, sholat kudu iso dilampahi. Lah syukur-syukur jamaah. Alhamdulillah. Pada nggih. Oh niki oleh-oleh yang kedua untuk mengkokohkan dalam sejarah sholat lima waktu. Dan Isra Mi'raj juga membawa mengingatkan kita awak dhewe supaya juga eling dengan para arwah-arwahnya. Ternyata Bu, nalika Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj ini bertemu dengan kakek-kakeknya, saudara-saudaranya. Dan berarti apa? Yang dinamakan arwah. Niku walau beribu-ribu tahun sudah meninggalkan dunia, ternyata mboten situ. Kanjeng Nabi ketemu Nabi Ibrahim, kepanggih kalih Nabi Musa. Artinya apa? Mulane awak dhewe kon eling karo arwah. Ngoten. Kula bulan Rajab ini adalah bulan Allah, bulan Sya'ban ini syahri, bulannya para Nabi Rasul. Nek wong Jawa nek ngarani Sya'ban kuwi jenengane ruwah. Ruwah do meruwa marang arwah. Padha ora eling karo arwahe supaya awak dhewe ki yo ndongake. Nuwun sewu Pak. Sepakat, niki sepakat. Ulama sedunia niku sepakat nek donga kuwi mesti tekan. Jenengan wani ngendika ngoten dasarnya apa? Ya dasarnya Kanjeng Nabi juga. Bukti nyatane zaman Rasulullah mawon ya nek ana wong sedo lak wis disolati to Bu. Solati lah salat jenazah niku ora ndongakake mayit nggih mboten. Ndongake roh nggih mboten. Nah niku tenan maka wis awak dhewe sing seneng tahlil teruske, sing seneng ziarah kubur terusake. Mboten sing dereng seneng nggih teko mendel. Ngoten. Ngeten lho. Banyaknya manusia ini Pak saya atas banyaknya manusia ini kadang menghukumi saudara-saudaranya, menghukumi sahabat-sahabatnya itu dari sisi jauh. Contoh nggih, wong sing ora seneng ziarah kubur. Niku lak gara-gara mung weruh saka kadohan, ngoten lho. Ana wong ontak-antuk nang ngarep ijik. Mungkin dia itu tahu nih, mau kae gek jaluk karo kijing. Ah kae gek jaluk karo ruwe. Salah, gimana? Maka perlu tabayun, perlu takon. Mula bahasanya sederhana mawon, nek ana perkara ki mbok digenahake. Lah ngoten to. Iki gek ontak-antuk nang ngarep kijing iki gek jaluk karo kijing apa gek jaluk karo arwah. Mungkin diterangake, "Mboten, kula ket ndongaake karo arwah sing disareke teng mriki, mbok menawa ket disiksa niki ket tak dongakake," ngono lho. Paham mboten? Cocok to? Ana 7 dina 40 kok malah mangan-mangan. Ayo, nek pancen mampu dan ada, itu kan bentuk sedekah. Nggih mboten? Ora jauh dhewe niat pesta. Ana niat pesta tau gawe merjen tunggal 7 dina dangdutan. Gitu. Itu kan niatnya apa? Sedekah. Sedekah yang mana setiap sedekah kita aturke lah ganjarane dengan para arwah-arwah kita. Lah, ngoten tapi maksudnya to. Nah, kula do hati-hati urip di zaman akhir yang seperti ini tuh memang banyak perkara-perkara kadang yang meragukan atau kadang menjadikan iman kita akan semakin goyah. Wis ini ngeten. Sekarang kita sudah menjadi hamba Allah manusia, wis ngibadah awake dhewe iki teko nderek apa sing awake dhewe wis dingerteni lan wis ngaji seprono seprene. Ngoten, Ibu, nggih. Menang ora semangsuk sing warna-warna. Ngoten, mudah-mudahan ini akan membawa hati kita semakin baik. Allahumma. Padang bulan padange kaya rina, rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore, mrene tak critani kanggo sing mengko sore, mrene tak critani kanggo sing mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala, sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi, sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Isra Mi'raj iku sejarah keramat, sejarah keramat sopone iman uripe bakale nikmat, bakale nikmat. Isra Mi'raj iku sejarah keramat sapa ra iman besoke bakal nampa laknat, sapa ra iman besoke bakal nampa laknat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi, sholatan daimatan bidawami mulkillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh, doa arwah. Lah, yang ketiga, sebentar lagi kita akan masuk bulan suci Ramadan. Monggo awak dhewe hati-hati le ngendikan. Jenengan poso sedina mutuh, ning nek lambene iki mutuh ora poso. Arep poso ning senengane glendeng tonggo. Kuwi gajarane muspro. Gajarane napa? Muspro. Kula tokoh-tokoh sing sok ahli glendeng enteki saiki yo. Oh, saiki sok saiki iki lak jeneng Rojab bulan piro niki yo. Ha niki lak jeneng Rojab. Iki Rojab yo ruwah karo tengah sasi iki pokoke glendeng terus jeneng. Nah mengko Ramadan leren terus ke Sawal. Apik ngono kuwi ya. Nggih. Nggih. Naware lho. Apik ngono kuwi. Nggih. Oh ya sakniki yo leren padha mawon kaya belajar mulai sekarang nek arep glendeng tanggane diresep. Nah, kalau kayak model betul. Ya mulai saiki kuwi belajar leren. Muga-muga dengan datangnya bulan Ramadan nanti kita bisa tetap beribadah. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Amin. Allahumma amin. Karena memang puasa nanti akan supaya awak dhewe menjadi orang-orang yang takwa. Allahumma. Jadi aja untuk posone kepriye, habis lebar poso rampung, mudah-mudahan Allah memberikan ampunan dosa-dosa kita semua, juga duwe dosa karo menungso, juga ngapura ngapura. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Mekaten semanten ajeng kita dengan muga-muga teng manfaatipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey.